Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat wa bi dzikrihi wa dzikri awliyaihi tatanazzalur rahmat. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyyina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammad. Al-Fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Amma ba'du. Para sedaya ingkang sangat kurmati, para alim ulama umara ingkang sangat muliakan, wabil khusus Sohibul Bait panjenengan Al-Mukarram Bapak Kiai Haji Maskuri Yusuf sak jamaahipun ingkang sangat muliakan, Bapak Kepala Desa sak pangkatipun, Bapak Kapolsek, Bapak Dan Ramil, Kiai-kiai sedaya rawuh, mugi-mugi sedaya ahli swarga. Mugi-mugi sedaya pikantuk kekuatan iman Islamipun, pikantuk syafaat Nabi kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga dados tiyang bejo donya akhirat, mulya donya akhirat, bahagia donya akhirat, dipun pungkasi husnul khatimah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Siang menika kula njenengan sareng-sareng marengeti wiyosan dalem Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam saha khatmil Quran. Kula jenengan sarang-sarang merengeti kelahiran Rasulullah, selajeng mau sejarah Rasulullah menika supaya kula jenengan sithik-sithik saged nderek Rasulullah. Atur nggih. Muga wau qori Al-Ustaz Saiful Mujab membawakan ayat Quran, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Dados kula jenengan niku fi Rasulillah ing dalam Rasulullah terus pundi uswah hasanah panutan ingkang sae. Terus kula jenengan nek kepengin dadi tiyang sae niku perlu nderek Kanjeng Nabi. Ngoten niku. Krana Rasulullah niku qudwah hasanah, uswah hasanah panutan ingkang sae. Kula jenengan kepengin dadi tiyang ingkang sae nderek Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi sebagaimana panutan ingkang sae niku mboten sedaya tiyang tumut Kanjeng Nabi, Pak. Mugana ayat iki balikan liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Tumrape wong uswah hasanah panutan ingkang sae tumrape wong liman kana sing anane wong kuwi yarjullaha ngarep-arep rahmati Gusti Allah, ngarep-arep ridane Gusti Allah. Dados wong sing kepingin oleh ridane Gusti Allah, kepingin oleh maghfirah saking Gusti Allah, kepingin rahmati Gusti Allah, do gelem manut Kanjeng Nabi. Muga-muga kula njenengan termasuk ayat menika. Allahumma amin. Terus ayat wal yaumal akhir, wong sing kepingin selamat nang dina akhir. Jadi wong sing padha kepingin oleh ridane Allah lan kepingin selamat nang dina akhir.
yo nang dunya contone sing kepiye wa dzakarallaha katsira sing potongane wong akeh dikire ngoten yo ang wong-wong sing kepengin sampeyan nang dina akhir wong-wong sing kepengin oleh ridane Allah kuwi yo wa dzakarallaha katsira wong sing akeh elingi nang ngarsane Gusti Allah bukan no nek wong ora tau eling Gusti Allah manut Kanjeng Nabi malas sekali kita manut Rasulullah pasti eling Gusti Allah. Oh, cara Rasulullah ke wajib sholat 5 waktu. Rak ngoten Bang nggih. Kula njenengan sholat 5 waktu nderek Gusti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngoten Bang nggih. Nderek Gusti Allah, nderek Kanjeng Nabi. Ngoten niku. Jadi sekali nderek Kanjeng Nabi ya nderek Gusti Allah wa mayyutir rasul faqad ata Allah. Sapa manut Kanjeng Nabi Rasulullah ya manut nang ngarsane Gusti Allah. Ngoten niku. Dadi wa dzakarallaha katsira wan elingnya Allah kanthi eling sing akeh niku ya kapan eling Kanjeng Nabi ya eling Rasul apa Kanjeng Gusti Allah. Ngoten niku. Jangan maca selawat ya Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma kan kalian Gusti Allah. Sholli mugi rahmat panjenengan ala sayyidina Muhammadin eling Kanjeng Nabi. Nggih mboten. Maca selawat yo eling Kanjeng Nabi yo eling Gusti Allah. Nyuwun rahmat nang Gusti Allah supaya diaturke Kanjeng Nabi. Ngoten Pak nggih. Muga-muga sing niki ahli elingnya Allah sing akeh elingi. Allahumma amin. Pun Rasulullah nyontoni kula njenengan dalam segala bidang Pak nggih. Perekonomian nggih nyontoni, dalam kemasyarakatan nyontoni, dalam ibadah nyontoni. Oh ten Pak nggih. Kono kula njenengan niku tentunya nggih wonten hablum minallah wa hablum minan nas. Allah ngendika duribat alaihimuz zillatu aina ma tuqifu illa bihablim minallahi wa hablim minan nas. Orang akan dijadikan hina kecuali hubungan saya datang Allah lan hubungan saya datang manusia. Niki sedaya dipun contoni dening junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Contoh Rasulullah niku nyontoni kula njenengan dalam kesederhanaan. Dalam kesederhanaan. Biyen niku wonten sahabat sugih kaya raya jutawan konglomerat terus saniki namanya Abdullah bin Umar. Abdullah bin Umar niku dalam riwayatnya tasaddaqa biwaznihi dzaba sedekah emas sak bobote awake. Kan berarti sugih. Sedekah emas sak bobote awake. Wa ataqa alf abdin merdeka akan budak 1000 budak. Maka budak kali unta kan larang budake wong budake menungso. Nggih mboten nah. Nah niku 1000 budak sing dimerdekake plus sedekah emas sak bobote awake. Ngono nek dahar lawe mewono sitok-tok. Nek dahar lawe ono sitok-tok Pak. Yo ono sing nglegake takon wong-wong sugih, nek wong melarat pancen ra ono nggih mboten ora masalah. Wong sugih kaya ngono kok nek mangan dahar lawe wis jot sitok-tok lawe ora apa. Ya Abdullah, jangan wong sugih kok iso-isone nek dahar lawe ono sitok-tok kaya napa? Jawabe terus pundi? Yo aku durung tau weruh Rasulullah dahar lawe warna loro. Arep apa? Niku Pak, aku durung tau weruh Rasulullah lawe dahar warna loro. Sitok tok. Sederhana Pak. Masya Allah itu Rasulullah ngajari kula jenengan wis ana gulene, ana tempene, tahune, pecele, komplit Pak nggih. Lalape ra ana, dilalape, njaluk dilalap. Bapak nggih. Yo sing ana dilem, Rasulullah sing ana sakane dilem. Tau baca dahar mboten napa ana cokak tok. Rasulullah mboten napa ana cokak tok. Jawab Kanjeng Nabi, nikmal idam al-khal, paling enak-enake lawuh cokak. Oh, to jajal. Arep apa? Nggih marem. Sing ana kowe luwih apik daripada ra ana. Nggih mboten ah. Muga anane cokak ya nikmal idam al-khal, paling nikmat-nikmate lawuh cokak. Itulah Nabi kita, Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wong saniki Pak nggih, wis ana enak wis dicacat, andile tak 3 piring. Ada apa? Kanjeng Nabi tidak pernah mencela makanan sama sekali. Bahkan sahabat dengan dia ma'aba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tu'aman qattu. Rasulullah tidak pernah mencela makanan sama sekali. In ahabbahu akalahu
wa in kariha tarakahu nek demen remen nggih niku didahar, nek mboten demen cukup ditinggalkan saja, nek seneng nggih didahar, nek mboten seneng ditinggalke. Ngoten tok. Tanpa komentar niku Rasulullah pagi kono kula jangan mencela makanan nggih, mencela sing masak nggih mboten Bu. Sing masak gelo dicela nggih mboten ah. Ngono niku dilem seneng ngoten niku. Wah masakane jan kaya sing masak. Lah ngoten ah. Seneng lah ngono. Ngoten niku panggih. Muga-muga saged nderek Kanjeng Nabi. Amin ya rabbal alamin. Niku dari segi kesederhanaan dalam makanan. Kanjeng Nabi diakan teng bujanji wa kana sallallahu alaihi wasallam syadidal haya'i wa tawadhu'i, banget isinane, banget tawadhu'i. Niki penting sangat panggih. Isinan ngoten ning sederhana. Nek kula jangan mboten isinan ora sederhana. Ora kumpul mulutan ngoten iki ora ndek rokok, ora ndek duit. Pengen udut jisamsu utang-utang. Nggih mboten ah. Mboten Pak. Wonge teko. Sederhana panjang ngerokok ngelinting ra apa-apa. Nggih mboten ah. Sederhana, ora ada duit, utang-utang, mengke ngerokok jajal. Niku bukan sederhana. Rasulullah nyontoni sederhana, nyontoni tawadhu, sehingga Kanjeng Nabi dahar panggih rampung dikorek dipiringi dilomoti tangane. Tawadhu. Anda pasor, saya iki gayane turahki padahal sing ngelih. Wonten mboten, Pak? Kanjeng Nabi kan dahar kan dilomoti, nggih mboten? Piringi di apa? Dikoleti, tangannya dilomoti. Itu Rasulullah tawadhu namanya. Nek nang omah kadang-kadang tarong piring, nek nang nggon wong akeh diturahke, akhirnya dibuang nang mboten, Pak? Nek turahan kiai ku gerebutan, turane sampeyan sapa sing mangan? Nggih napa mboten? Minggu gaya kadang-kadang loro wong sing pengen gaya pake. Gaya itu biaya lho, Pak. Gaya biaya. Nggih mboten ah? Gaya biaya ngono jajane sing ngelih ning kancan turahke kabeh gayane diturahke ono sing kurang ajar meneh Pak meh rampung tanduk njuk diturahke ya kurang ajar banget ya mboten ah wonten gayane ngoten niku meh rampung etok-etoke tanduk gitu lebar diturahke niku ora dolar blas niku. Kanjeng Nabi dikureti piringe dilemoti tawadhu. Ora isin-isinan, kok jangan gayane wah turahke, kok ngelomoti tangane wah segane turahke kok nggih mboten ah. Saking dirano turahke ya kerupuk-kerupuk tah turahke ben gaya ngoten jajal. Mboten kenging niku termasuk innal mubadziriin. Nggih mboten ah. Gawe mubadzir dadi kancane setan. Wa muga-muga panjenengan saged nderek Kanjeng Nabi Allahumma. Niku wonten niku syadidal haya isinan. Ning nek kaya klomot tangan mboten isin kono masuk tawadhu. Man tawadhu'a lillah rafa'ahullah. Wong sing andhap asal kono Gusti Allah bakal diluhurke dening Allah Subhanahu wa taala. Ngoten niku pun masyaallah isinan. Nek ngomong jorok niku isin. Nek saiki malah uga-uga mubalek lucu-lucu jorok-jorok. Nggih mboten ah. Ben diguyu Kanjeng Nabi boten kersa panggih isinan ngomong sing saru-saru boten wonten. Sedaya siang niku wonten tiyang sowan Kanjeng Nabi panggih takon kula nek lebar haid niku dos pundi takon lebar haid niku dos pundi Kanjeng Nabi niku tatabbai athar haidi bil miski ngaten tatabbai athar haidi bil miski siron tritiyong ya bekas sehat ngoten ya nganggo kasturi. Jadi bekas-bekas sehat iku kei kasturi. Carane ngangge pripun ngoten jajal. Ayo Kanjeng Nabi lak ngomong ya ora wani ah. Syarat karo Aisyah. Mu Kanjeng Nabi syadidal haya banget isinane ngomong jorok-joroke ora kersa. Aisyah kaya ngono kok takon Kanjeng Nabi ya. Ya Kanjeng Nabi lah kersa ngendika, apanya kula mboten paham niku to, terus pundi Aisyah. Ya nek ngono kuwi takon wedok karo wedok, terus pundi jajal kok ora paham. Nek het wis resik, ngono ya nganggo kapuk, kei kasturi sumpelno, ngono lho.
sumpel kayak ngendi ngono meneh as kebangetan boten jadi kalau menjaga diri boten kersa ngerosin sing jorok boten kersa. Itulah aturan bicara uswah hasanah saya junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bon juga kanjeng Nabi yang mendorong Al-Quran, kanjeng Nabi ya ahli maca Quran, mendorong wong-wong do ngajar Quran. Terus pundi kanjeng Nabi yang ngendika cara Jawane sok kowe nang swarga ana wong mulya luar biasa. Mulyane pun nang swarga ngoten. Nang ana wong nang swarga pakai mahkota, mulyane ngoten. Sing mahkota iki madangi jagat wedan jagat kulon ora ngerti mergo apa kok mulya ora karuan. Jebul-jebul anake le ngaji Quran khatam. Ngoten Pak nggih. Gara-gara anak le ngaji Quran khatam, wong tuane nang swarga pakai mahkota sing nyinari jagat wedan jagat kulon. Jadi anak kula jenengan sing padha ngaji Quran sampai khatam, kuwi cara Jawa anak sing bisa mikul dhuwur mendem jero, bisa ngangkat derajate wong tuane. Muga-muga putra putri njenengan khataman kados napa sing dingendikake Kanjeng Nabi, kula nyan saged mulya nang akhirat nang swarga, duwe mahkota sing madangi jagat wetan jagat kulon. Allahumma amin ya rabbal alamin. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Allah ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, Bim salam alaika, salawatullah alaika. Lagi kanjeng Nabi nyontoni kula jenengan seneng sedekah. Ngoten Pak nggih. Seneng sedekah nyontoni. Masyaallah luar biasa, ora njuk ngandani yo. Wong sakniki kadang-kadang kene akan sedekah nek ora nyontoni. Nah niki sing abot. Nek kanjeng Nabi mboten nyontoni Pak nggih. Kanjeng Nabi nyontoni. Kanjeng Nabi niku nate pas salat Pak nggih. Ujug-ujug kondur teng griyane. Yuk balik ke masjid Pak ya. Terus pun di ono duit selalu dibagikan wong ati ra kepenak. Jadi nek nang daleme kaya Nabi ono duit selalu dibagi wong niku ora kepenak. Nek kula jenengan kan ono nang omah ono ora ono duite ra kepenak. Nggih mboten ah. Jadi kaya Nabi ono duit nginep nang daleme kaya Nabi rasane ora kepenak kok urung dibagi wong. Nek kula jenengan nek ra dinepi duit ora kepenak. Nggih mboten ah. Bedane ngoten niku. Jadi kita cepet kondur mung gara-gara ana duit sing didum karo apa jal. Masyaallah niku Rasulullah panggih luar biasa. Niku Rasulullah nggih. Lajeng Rasulullah niku bisa merubah tabiat manusia sing kucur dadi kendel, sing cetil dadi luman. Ngoten niku Rasulullah merubah sedaya nyontoni. Sedaya napa? Nyontoni. Jadi sing kucu dadi kendel kanjeng Nabi perang nang ngarep dhewe tempat sing paling gawat itulah Rasulullah. Ngoten Pak. Tempat sing paling gawat itu ada Rasulullah. Beda panglima iki. Nek panglima iki kan mangke HP wae. Dia tengok-tengok nang kamar. Rasulullah boten nek perang niku napa Pak? Di tempat paling gawat njuk le ngendikane kaya sing dingendikaken Allah Subhanahu wa taala, in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamun wa tarjuna minallahi ma la yarjun. In takun lamun ana sira kabeh iku ta'lamuna padha luka sira kabeh, fa innahum ya'lamun, sungguhnya orang kafir juga luka. Jadi nek perang kamu tertembak luka, mereka juga kalau kena tembak luka. Kalau kamu kena pedang luka, mereka juga luka.
ning kamu punya harapan wa tarjuna minallahi ma la yarjun, kamu punya harapan dari Allah masuk surga, kalau mati mereka tidak punya harapan masuk surga, justru mereka kalau mati masuk neraka. Menangnya teriki. Jadi saumpama urip ya alhamdulillah menang oleh jarahan, mati alhamdulillah mati syahid, kedudukan yang luar biasa mulianya. Ngono bange. Wong-wong kental Pak. Yo Rasulullah nyontoni paling tempat paling gawat. Yo Allah ngendikane in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamun wa tarjuna minallahi ma la yarjun. Sehingga ana komando khairullah ngaten bange. Khairullah, kudanya Allah. Nah itu seperti Pak. Wah, wong semangat mangkat melayu. Ono wong tuwek namanya Amr bin Jamuh, sudah tua, pincang pisan. Tuwek kadik pincang, langsung mangkat perang. Digendoli anake, Pak, ndak budi Pak. Perang Uhud. Oh, ten Pak nggih. Perang. Saya anake, Pak jangan pun sepuh, kayak pincang pisan Pak. Pun bersah perang kita anak-anak makili jangan Pak, jangan stornya woto Pak, wong tua pinjang pisan. Oh ten anak era tega jajal, sing tuwek tega saniki ra bapakne ra anake ra sing mangkat nggih napa lah. Kok perawong jamaah wae pikir masjid ra mangkat kok nggih napa lah. Kok perang saya krungu adzan pikir masjid ra menyat wonten mboten Pak. Kok perang Masya Allah nih Pak. Akhirnya suara Rasulullah nyuwun sewu Rasulullah, anak-anak kula jangan kandhani lah ngendikani mosok kula sing perang ra oleh karo anak-anak kula. Ngoten jajal. Panggil, hasilnya kok nglarang bawa pirang napa? Jabe anake jangan pirsa piyambak to Rasulullah. Bapak kula pun sepah pincang pisan astornya woto to Rasulullah. Rasulullah jabe la'allahu istashhad, barangkali mati syahid, mbok mati syahid. Ngoten ya nggih pun kersane mangkat gek pirang langkah mohon langsung mambu swarga jajal. Mambu swarga Pak, beda nek saniki mambune duit Pak. Nggih mboten. Nang Taiwan mangkat mambu napa? Duit. Nang Jakarta kerja mambu napa Pak? Duit. Nang masjid tonggone ramakat sebab ramambu swarga. Mambune swarga semangat langsung li donga li ngendika ngeten asyummu raihatal jannati jada Uhud, aku mambu gandari swarga nang arah Uhud. Jule donga Allahumma la taruddani ilal Madinah, ya Allah jangan sampai saya kembalikan ke Madinah lagi. Kepengin mati Pak harus mambu swarga. Muga-muga sing rawuh mambu swarga kabeh. Allahumma, sehingga semangat salate, semangat jamaah, semangat ngajine, muga-muga mambu swarga. Allahumma amin ya rabbal alamin. Niki saking mandiri dungane Allahumma la taruddani al Madinah, wis mati jenazah digotong te Madinah mboten saged. Digawa-gawa himar nggih mboten saged. Saking mandiri donga Allahumma la taruddani al Madinah, jenazah digobari mboten purun, nek dibawa ke arah Uhud ngingkling kendaraane, nenek dibalikan ke Madinah tidak mau. Niku jenenge Amr bin Jamuh. Niku wong sing kucur dadi kendel. Wong sing loman Pak cetil dadi loman. Kanjeng Nabi nyontoni lindunga wae Allahumma ini miskina wahsurna fi zumratil masakin. Ahina miskina wahsurna fi zumratil masakin. Ya Allah mugi-mugi kula diparingi gesang cara miskin. Nek saiki mboten kepengin urip cara sugih, nggih mboten. Kanjeng juga ayam kali bisa hidup secara miskin sehingga napa duit akeh dikeluarkan semua untuk napa perjuangan wani miskin. Saya mboten untuk perjuangan iman-iman nek gaya ra iman-iman. Nggih mboten Pak. Gaya iman-iman. Nek gaya pun nek gaya ana wong tuku sawah wis pira dituku. Nggih mboten Pak nggih. Duwe duit ana wong mobil apik tuku mobil apik, beda motor apik ora iman-iman. Nek kanggo bantu ponakane sing marat iman-iman wonten mboten Pak? Wong kadang-kadang kula sering banget Pak nggih
sedulure wong sugih, ponakane wong sugih. Arak utang karo sedulure sing sugih rawani malah utang karo wong liya. Wonten mboten, Pak? Ha, niku Pak nggih. Nek gawe umahe dhewek sing apik ora iman-iman, kendaraan apain ora iman-iman, nek bantu sedulure iman. Ah niku jane mboten nderek Kanjeng Nabi Pak nggih. Masyaallah, Kanjeng Nabi ndonga Allahumma ahyina miskina, muga-muga jenengan paling ana gesang kula secara hidup cara miskin. Artinya wani melarat sehingga ono rezeki pirang-pirang untuk perjuangan wani hidup cara melarat. Jadi sukses dalam perjuangan wani melarat. Betul nek kiai saiki wani sugih, pengen mobilnya yang baik, rumahnya yang baik. Nggih napa mboten? Kanjeng Nabi mboten ngoten niku Rasulullah namanipun uswatun hasanah. Muga-muga sithik-sithik saged nderek Nabi syukur akeh. Allahumma amin. Nggih kula matur teng pundi-pundi Pak nggih. Kula njenengan dugi Kanjeng Nabi niku cara kaline wis adoh tuke. Cara kaline wis adoh napa? Tuke. Nika kali Serayu tuke teng Kali Lembu dengan desa Kali Lembu Dieng. Dugi Cilacap, dugi pesisir Cilacap. Nang Kali Lembu niku bening banget. Nen tekan Cilacap budak mau bening. Bening. Budak nggih, Pak nggih. Budak. Tekan Cilacap budak, Pak nggih. Sebab ada napa? Ada tuke kena lumpur-lumpur lho jadi budak. Jadi ana kiai saiki kok budak-budak ya wajar-wajar wong ada tuke. Nggih ta mboten? Dadi ana kiai kok kaya ngene, wong kiai saiki wis ada tuke, Pak. Dadi aja bodho kiai. Nek ana kiai budak-budak ya kadang halal, kadang haram. Nggih mboten? Kadang-kadang saiki kiai-kiai kan ngoten niku, ya sok maca Quran, ya sok maca selawat. Nggih mboten? Maca istighfar ning maca tanggane. Nggih mboten, Pak? Budak no bening, Pak. Wonge teko. Nggih, ya maca selawat kan sae. Maca istighfar sae. Maca Quran sae. Nek maca tanggane sae no elek. Maca apike apa? Wis diwaca sing elek-elek nggih mboten lah. Lah niku jare budak. Nggih mboten lah. Jare apa budak. Nek wong pancen ado tuke, Bang nggih. Ado tuke lumpur-lumpur pirang-pirang kadang disingi barang kali ini nggih mboten lah. Ah niku Pak nggih. Muga-muga senajan budak-budak ning ana gambaran derek Kanjeng Nabi, muga-muga oleh syafaat Kanjeng Nabi. Allahumma amin. Sing Kanjeng Nabi ngendika syafaati li ahli kabairi min ummati, syafaatku kanggo wong sing dosane gede-gede. Ngoten jajal. Syafaati li ahli kabairi min ummati, syafaatku kanggo wong sing dosane gede-gede saka umatku. Lah ana hadis niki kula rada adem Pak nggih. Wong sing dosane akeh kaya kula sampeyan ngoten iki semoga-moga syafaate Allahumma amin ya rabbal alamin. Nek ngandalke ngamal ya daldul ngoten iki mboten ah. Ya semoga-moga ana cinta Rasulullah sithik-sithik niki mangpangati dunya akhirat. Allahumma amin. Sholli wa sallim ta iman ala mada, sholli wa sallim ta iman ala mada, wal ali wal ashabi man qad wahada, wal ali wal ashabi man qad wahada, sholli wa sallim daiman ala mada, sholli wa sallim daiman ala mada, wal ali wal ashabi man qad wahada, wal ali wal ashabi man qad wahada. Kecuali Kanjeng Nabi nyontoni ngendikani merubah watak ya nyontoni ya ngandani. Ana wong takoni, bondomu karo bondone wong liya seneng ndi? Kanjeng Nabi ngoten Pak nggih. Lah sama takoni bondone sampean kali bondone wong liya seneng ndi kira Pak? Jawabe
seneng badane sampeyan apa seneng badane wong liya? Ya nek takoni seneng badane dhewe iki mboten ah. Kabeh wong nek takoni seneng badane dhewe. Kaya Nabi maqaddamta fa wa maluka. Ngoten. Barang wis dikodamta wis didhisikke kanggo ngamal soleh, kanggo bangunan masjid, bangunan pondok, sedekah anak yatim, fuqara masakin, kuwi seneng awake dhewe, seneng badane dhewe. Sing diakhirke ra diweke wa akharta fa malu ghairika. Sing disimpen nang lemari badane wong liya. Ngoten pangke. Nek tinggal mati ge rebutan wong liya. Ora manfaat nganggo istilahne manfaate wong liya. Ngoten Pak. Akhire wong-wong niku mikir iya ya. Jadi sing seneng awake dhewe, seneng bandane dhewe wis gawe amal saleh. Sing durung digawe ngamal saleh kok disimpen seneng duwite wong liya. Kono ora kanggo manfaat awake dhewe, manfaat wong liya. Ngoten, Pak. Karena doktrin Rasulullah ngoten dan Rasulullah mencontohi ora wani nginepken duit ngoten. Mukana nalika ayat turun lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Lan tanalu ora bakal bisa memperoleh kamu sekalian albirra ing kebagusan hatta tunfiqu mimma tuhibbun sehingga sira gelem nginfakaken sampun sing mbok senangi. Jadi ora bisa oleh keapian sehingga barang sing mbok senengi kuwi diwehke wong. Ora apa berat mboten Pak? Berat nas Al-Qur'an. Ning kanya Rasulullah nyontoni nggih Pak nggih, ora tau nyimpen duit, nyontoni. Yuk kali ngendikani pisan niku terus pundi Pak nggih. Nalika turun ayat niki Pak nggih, sahabat-sahabat dosuan Kanjeng Nabi pengin nglakoni ayat niku ora apa. Napa leres Rasulullah? Jenengan nembe dipun turuni ayat lan tanal birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ngoten nyatake. Napa leres jenengan nembe dipun turuni ayat lan tanal birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Iya. Nah, wonten Abu Talha niku wong sugih banget. Sakniki tanahe sing arep teng jero masjid Kanjeng Nabi niku biyen gadah pekarangan Bairuha teng depan masjid Rasulullah. Terus saya ngarep masjid Kauman kan, masya Allah jantung kota Pak, nggih mboten ah. Jantung kota tanah kula ngarep masjid Bairuha kula aturke jenengan. Ngoten langsung jajal. Langsung niku tanah sing paling kula senengi. Tanah ngarep masjid wonten sumure niku tanah sing paling kula senengi, kula badhe ngamalaken ayat lan tanahul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ngoten Pak. Anak saiki mboten panen gedang sing kira-kira ora payu didol duweke wong liya, nek sing apik didol. Nggih mboten ah. Nek panen buah-buahan sing kira-kira ora payu didol diweke wong liya, nek sing payu didol didol. Nggih mboten ah. Dadi sing diwehke iki sing kira-kira doyan wong-wong ora ngoten mangke. Kira-kira ora payu didol ge diwehke wong liya. Mboten ngoten niku. Maka Al-Quran wa yut'imut ta'ama ala hubbihi. Dzul qurba. Wa yut'imut ta'ama aweh panganan sing ala hubbihi atas seneng panganan. Sing diweke wong niku sing disenengi. Nek saya ngomongnya umek nek isih disenengi iman-iman ki wae ya. Nang Quran wa yut'imut ta'ama ala hubbihi. Dzul qurba. Aweh panganan sing senengi. Sate sing enak weke wong ora pangan dhewe ngono. Bebek sing enak weke wong sing senengi hobi. Nek sira ora seneng saiki malah weke wong liya nek seneng pangan dhewe. Umume oh iki enak iki gawe dhewe sing ra enakke wae wong liya. Walik-walik pakai. Oh masyaallah. Sahabat pakai. Kalau semua betul-betul uswatun hasanah, sahabat sing weruh kepengin lakoni langsung. Ana wong Ibnu Dahdah. Ibnu Dahdah krungu ayat turun lan tanalul birra terus ya hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Suara Rasulullah napa leres jenengan nembe turuni ayat lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Iya, wah kula nembe tumbas pekarangan Rasulullah. Sae sangat gawe tuku Pak nggih Pak. Bar dibayar pekarangane anak bojone kayak padha njagong nanggon apa pekarangane do ndelok wit-wite kurma indahnya pekarangannya manuk padha mabur-mabur tekan
gawe dibayar niku Pak nggih. Krungu ayat turun niku langsung suara Rasulullah napa leres Rasulullah jangan lebih dipun turun ayat lantanal birahatatum fikum mimma ibu nggih iya kula lebih bayari tanah niku saya sangat kuatur kejenengan ngoten jajal masyaallah. Jo Rasulullah diaturi ngoten niku ora juga gawe dhewek Pak. Anak kiai saiki ya wis ki anak mbok tuwa, anak mbok nom, ngono. Ki anak barep, anak loro, nomor 3 ngono. Rasulullah nyontoni Pak sama sekali tidak ngambil Pak nggih untuk keluarga. Mboten ngambil untuk keluarga Pak. Kali Abu Talha wis tak wehke anak-anake pamanmu. Ngoten langsung Pak nggih. Diwehke keluargane sing wehi dadi sing wehi barang yo seneng diwehke keluargane sing wehi anak-anake pamane didom ngoten niku spontan ora ana sing mampir daleme Kanjeng Nabi. Itu namanya uswatun hasanah. Muga-muga sithik-sithik saged derek Kanjeng Nabi. Allahumma amin. Pon masyaallah sedaya uswatun hasanah panggih pon niku muasyarah nyontoni. Yuk dalam ibadah le nyonton luar biasa nyontoni Kanjeng Nabi nanti gerah nemen sangat panggih gerah nemen badhe salat wudu kiamat mboten saged dipun wudoni bar wudu rampung semaput pingsan wong-wong mboten wani salat yen nenggo Kanjeng Nabi sedaya. Rasulullah sadar takon wong-wong wis salat apa urung dereng Rasulullah tasih nenggo jenengan sedaya ya wis aku wudoni meneh diwudoni melih nganti rampung wudu pingsan malih tiang casen nenggo do susah gelisah sahabat panggih wah Rasulullah gerai nemen banget iki wis wudu ping pindho pingsan terus tunggu sahabat nenggo lesila sadar malih Rasulullah takon malih wis sudah apa urung dereng sing kok ya wis aku wudoni meneh diwudoni meneh ping 3 semaput malih coba 3 kali pingsan wis bar ngoten sadar tiangnya dari wali sholat sik oh itu Kanjeng Nabi ya aku wudoni Kanjeng Nabi diwudoni rampung wudu isih melok jamaah pingsan ping 3 isih jamaah kula jangan nang rumah sakit nek diimpus ra salat ora jamaah ora salat nggih mboten ah wonten mboten Pak padahal sing jenenge impus itu tidak melarang sholat. Ini wong saiki nek wis diinfus ora tau sholat padahal loro kaya ngopo nemen kaya ngopo nek akal isih waras isih wajib sholat nggih mboten ah nek saiki umume nek wis diinfus ora tau sholat nggih napa mboten Pak niku Pak jadi niku jare wis rada budak nggih mboten ah uzurnya sholat ada kecuali tidur lali a'dzarus sholati itsnan uzur salat loro siji lali gitu loro turu kebablasan nah iku maklum ya qadha nggih mboten ah utawa lali sibuk karo bojone ayu gitu lali salat biyen Abu Bakar dan Abdurrahman panggih Abdurrahman anak Abu Bakar Abdurrahman kan anak wong gede kan bojone ayu ra ngoten panggih bojone ayu banget sing cahayu ki ya seneng banget kali Abdurrahman anak Abu Bakar. Abu Bakar wong ganteng, Abdurrahman ganteng, arep apa jajal. Yo anake wong gedhe, wong ganteng, sing wedok ayu. Abu Bakar ajeng salat Jumatan, Pak, Jumatan. Abdurrahman, ayo Jumatan, mangken Pak. Ngoten yo Kano asik karo bojo sing ayu, Abu Bakar iki bali Jumatan urung lunga. Lho, iso ora Jumatan. Lho empun lali jajal. Kalau jejer cewek berarti nek kapan rasa sing ayu-ayu ndak nglalekke salat. Masyaallah lali salat gara-gara cewek sing wah akhirnya kan pegat bojomu nglalekke ibadah ngoten jajal mau dipegat tenan pegat stres kabeh sing larang stres wedok stres wes saya tak balik ini ojo lali sholat ya daripada stres malah payah ya mboten lang yuk dibaleni meneh yuk normal yuk ora lali sholat niku panggih masyaallah niku zaman sahabat ngoten panggih mukana monggo lah kula njenengan meneliti sejarah Kanjeng Nabi ben bisa nderek Kanjeng Nabi tentang sholat niku panggih
bengi ini Rasulullah terus pun tiba jangan ningali ayat ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila hiwang sing kemulan kum tangi sira alaila waktu bengi kum ki tangi salat ora tangi ngerokok tok kok sampean tangi ngerokok nguyuh kadang tangi ngerokok nonton TV bal-balan nggih mboten ah kaya mboten kumil laila aja ngadeg waktu bengi salat illa qaila sewengi dijaba sithik nisfau separo wengi awingkus min qaila atau dilongi titik arep apa auzid alaihi utawa separo wengi tambahi auzid alaihi waratil qur'ana tartila separo wengi ditambahi le maca Quran alon-alon arep apa niku Rasulullah. Bukan pengikutnya sampai sekarang luar biasa berbondong-bondong yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Rasulullah hablum minallah nyontoi luar biasa, hablum minan nas nyontoi luar biasa. Hubungan sama manusia gawe mareme wong luar biasa, hubungan datang Allah ring ibadah luar biasa. Mukana umat kan sederhana gimana nah don derek kanjeng Nabi muga-muga senajan ra iso kaya sahabat jelas ini muga-muga diterima nang ngarsane Gusti Allah oleh syafaate kanjeng Nabi Allahumma amin ya rabbal alamin. Iku contoh-contoh bangke karena wau ayatnya sing diwaca uswah hasanah sih gimana nah uswah hasanah kula namung nerangkan uswah hasanah saking kanjeng Nabi nek bengi salat setengah wengi arep apa jajal waratil qur'ana tartila di salat maca Quran alon-alon. Itulah Nabi kita Nabi aku Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lajeng kanjeng Nabi niku panggih gawe marem wong ngertos gawe marem nglegakake panggih sehingga esuk-esuk badhe sarapan panggih terus pundi panggih ana sarapan ta boten nonton nih jawabe ya wis beneran aku tak poso wae ngoten jajal ora ana panganan ya beneran basan esuk-esuk bengi wis niat poso ana wong munjung Pak ana munjung dengan Siti Aisyah kanjeng Nabi niku nek pas gilir dengan Siti Aisyah wong-wong padha hadiah jadi nek munjung kanjeng Nabi hadiah niku sok dipaski pas gilir dengan Siti Aisyah kono ngertos nek kanjeng Nabi sayang kali Siti Aisyah jadi nek ngaturi cecaos niku dipaske gil Aisyah kanjeng Nabi ben sering poso pas esuk-esuk ana munjung Rasulullah niku wonten kunjungan iki oh ya wis beneran mangan bareng-bareng lah nglegake sing wae nglegake bojone aku jane wis niat poso ngoten jajal pange wis niat poso ning garam gawe warung wedok mangan bareng dahar bareng ngoten nglegake ora jono wong wae gayane diklelerke gelo sing wae nggih mboten ah legake didahar sing munjung ya marem nggih mboten ah langsung didahar sing wedok ya marem dijeki sarapan bareng-bareng niku jane Rasulullah sangat menghormat sangat muliakan dengan keluarga dan masyarakat muga-muga saged makaten kula jenengan Allahumma amin ya rabbal alamin. Itu namanya uswatun hasanah ngoten ning wong sing gelem melok niku ora kabeh wong kula aturke wau liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsiran mukana wong wae ceramah ngoten iki Pak terus terang mawon Pak nggih sekedar tazkirah zikra ngelingake wa dzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin ngoten mawon lah kewajiban kula jenengan ki ngelingke nggih mboten ah ngelingke awake dhewe khususe ngelingke wong akeh umume ngoten niku ning peringatan ngoten iki ndak bisa diterima oleh semua masyarakat Pak wa dzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin peringatan ngoten niki manfaati wong sing padha iman dengan artinya wong iman dasar iman kanjeng Nabi jamaah terus loro nemen wae jamaah terus naku nek iso tak jamaah lah wong aku sehat wae lha ngoten nggih mboten ah tanfa'ul mu'minin nggih mboten ah nek sing ora mukmin kiai ket biyen ya pidato ngono kae ana bedane lho ngono lah nggih mboten ah kiai ket biyen ya kaya ngono kuwe ora ana bedane kiai saiki karo kiai biyen ngono itu tanfa'ul mu'minin merengake ngoten iki manfaat wong sing padha iman artine nek wong iman dikandani derek muga-muga sing rawuh ahli iman kabeh Allahumma
gambaran iman, al imanu kal motor, al hidayatu kal motor. Iman petunjuk kaya udan, kadang-kadang dusun jeruk aku mangke udan, kadang-kadang niku ler niku dusun apa sih glonggong mboten udan, diwalik kadang-kadang glonggong udan jeruk agung mboten udan, kadang mboten mangke. Iman ya ngoten enggak, kadang-kadang sing adoh masjid gelem jamaah, tangga masjid ra jamaah, wonten mboten Pak? Kadang ya mboten ah. Kadang-kadang sing adoh kiai gelem ngaji maro kiai, tangga kiai mungsuhi kiyaine, wonten mboten Pak? Wonten, gimana lah? Sing ada kiai sowan kiai padha ngaji, sing cedhek kiai ora tau ngaji. Wonten mboten Pak? Iman. Cilike sampeyan biyen Pak, alite kula sampeyan biyen wong traweh ora duwe payung nganggo godhong gedang. Katingan sampeyan nggih. Wis loko payung mboten. Daya-daya kepengin traweh udan-udan nganggo godhong gedang kepengin traweh. Nggih mboten? Ngono-ngono sing mepet masjid kadang ra traweh. Wonten mboten Pak? Iman nggih mboten ah. Jadi ngoten iki pancen kersane Allah, udan kersane Allah, iman kersane Gusti Allah. Allah ngendika innaka la tahdi man ahbabta walakinnallaha yahdi may yasha. Sira rasa nuduhaken sing mbok senengi. Kula ceramah ngoyo ngoten iki nggih. Kula seneng kali sampeyan. Niku ora iso nuduhke. Ngoten boten saged sing wae petunjuk Gusti Allah. Krungu pengajian sadar sing wae kesadaran Gusti Allah. Nggih mboten ah? Pon. Wal qalbu kal ardi, ati kaya bumi, ati kaya bumi panggih. Atine bumi ingkang sae tanduri pantun-pantune, sae tanduri jagung-jagunge, sae tanduri kacang-kacange, sae kancen dasar bumi ingkang sae. Ati sampean ingkang sae tanduri salate nggih sae, tanduri posone sae, tanduri zakate sae, tanduri Qur'ane sae, tanduri akhlake sae, panjen sing sae napa atine nggih mboten ah. Ati sing sae tanduri kesaenan dadi sae tukule wong lemahe sae, cara tanahe sae tanduri padi kan sae. Ati sing apik dikandani akhlak sing apik melok, ngaji sing sregep melok, salat jamaah melok nggih mboten ah. Ati ingkang sae. Ning jangan nek nandur pari toko sukete mboten Pak? Nandur pari toko sukete, nek nandur suket ora bakal tukul. Atine barang apik kudu ditandur, nek barang elek tukul karepe dhewe. Nek kepengin di akhlak ingkang sae ya ditanduri akhlak ingkang sae, diworke kanca ingkang sae. Kepengin anak bisa salat ya diajari ngilmune salat, kon ngapalke salat rukune salat. Nggih mboten ah? Pengen bisa maca Quran ya kudu dikon ngaji kali Mbah Ki Mas Kuri Yusuf ben bisa maca Quran. Ndak ngono ah. Ora ana bocah dolan bisa maca Quran. Nggih mboten ah? Dolan tok maca ora iso nek jang ngaji Quran bisa nyambi dolan. Leres. Njuk niki jenengan rawuh niki nate ngaji apa dolan? Ngaji apa dolan? Ning kadang-kadang ana sing ngobrol dhewe, kowe jane suket-suket pengajian. Nggih lho, Saudara. Kiai ning ngotot-ngotot ngobrol dhewe, kowe jane sekian apa? Suket-suket pengajian. Suket ganggu tanduran mboten, Pak? Ganggu tanduran. Sampe ngobrol karo kancane sing arek ngrungokke dhewe ngobrol ya ora paham, nggih mboten ah. Dadi nek ana wong kok nang pengajian ngobrol jengane suket-suket ane sing ngobrol buka haji lho, buka haji suket apa? Nggih mboten. Pak kaji ya kaji suket, kiai ngobrol nang pengajian kiai suket, Pak lurah ngobrol lurah. Paham napa mboten kira-kira? Pon. Yo ana ati niku kaya pasir, tanah pasir kan iso ana pasir ngono bangun-bangun kan kaya pasir. Napa pasir? Nek kudanan banyu kan ngerop terus. Niku nek banyu pasir kudanan kan banyu ngerop. Jadi onten tanah sing kaya pasir.
Jadi ono ati sing kaya pasir, ngaji sregep ning goblok terus. Sebab nek ngaji ngantuk terus. Wonten mboten, Pak? Nek nonton TV mendelik jam-jaman melek, nek ngaji sak jam ngantuk. Wonten mboten, Pak? Nek ngobrol dulu kuat jam-jaman tahlilan 4 jam ngantuk. Wonten mboten, Pak? Ngono pacitane metu mangan melek lah. Nggih lho mboten lho. Bar masjid jai pengajian karo kiai ini Mbah Mas Kuri turu meneh ya kurang ajar banget. Tanah pasir ade kudanan banyune ngerep terus ade ati sing kaya pasir ya ngaji sregep ning goblok terus bab nek ngaji ngantuk terus. Wonten mboten Pak Neri, Pak? Wonge teko. Masya Allah, lumayan juga. Bon, yuk malih ono pangandikane Allah, summa qasat qulubukum min ba'di dzalika fahiya kal hijarati au asyaddu qaswah. Summa qasat mi atas apa qulubukum pira-pira atira kabeh min ba'di dzalika sausi keterangan sing macem-macem fahiya mungko utahi ati kang atos ikal hijarati kaya dene watu. Allah gambarke nang Al-Qur'an ati sing atos kaya napa? Watu. Watu niku pirang-pirang tanduri pari. Tukul mboten, Pak? Ayo ora bakal tukul watu kok. Ora iso tukul. Pon. Dadi nek potongan watu ditanduri ora iso tukul. Potongan ati watu kandhane rampan. Nggih mboten, Pak nggih? Rampan. Pon. Nek watu niku nek kudanan jabane teles. Jerone napa? Kudanan jabane teles kena banyu ning ora tekan jero. Masjid-masjid ngoten iki biasanya adzan nguspeken mboten Pak nggih? Ana hayya 'alas shalah, ayo padha salat. Hayya 'alal falah, ayo ndang bejan. Berarti nek krungu adzan menyat jamaah bejo. Jamaah kan bejo. Ning krungu adzan ra menyat ming wis adzan. Ngoten tok, wonten mboten Pak? Ora menyat sing nonton TV tetep nonton TV, sing ngobrol tetep ngobrol, malah kadang-kadang mapan turu. Wonten mboten Pak? Ati apa? Wonten. Jeruk agung wonten mboten Pak? Ati napa? Ati watu. Pun Masya Allah. Pun watu niki Pak nggih. Ngoten Pak, ngertos watu nggih Pak nggih? Watu nek dikandani bisa berubah mboten Pak? Sama watu dikandani ben esuk dikandani bisa berubah mboten watune? Oleh bisa merubah watu kapake gepuk. Nggih mboten lah. Watu ke bisa berubah kudu digepuk. Jadi ana jam mabuk kandhane gelem wis ta goreng kelurahan gepuk ngoten mawon. Setuju Pak? Nggih napa mboten lah? Karena hati watu kan kandhane iso berubah, bisa berubah watu kudu digepuk. Dadi ana jak kurang ajar, mabukan, cekel, tempeling, ora ngono gitu. Nek ra ngono ora berubah watu kok. Paham mboten kira-kira? Karena jenengan ngaji Islam Taufik niku Pak nggih. Umur 7 tahun dia anak kon salat, nek nganti 10 tahun ta salat kudu digepuk. Ora ngoten Pak gitu. Sebab atine ati watu. Perubahan kudu digepuk niku cara kitab Pak. Asyaddu qaswah. Berat maneh niki. Atau luwih keras, luwih atos katimbang watu. Jadi ana ati sing luwih atos katimbang apa? Watu. Pripun iki Pak? Saatos-atose watu manut tukang watu. Ora ana watu protes tukang watu. Wah, paham? Gepuk meneng nggih mboten ah. Gawe pondasi WC nderek, pondasi masjid nderek, digepuk nderek, watu. Nenek anak sing kurang ajar disunani malah bantah. Wonten mboten Pak? Kadang-kadang ngamuk kalau sing ngene nggih mboten ah. Iku jane au asyaddu qaswah, luwih atos katimbang watu. Muga-muga panjenengan selamat Allahumma amin ya rabbal alamin. Salatullah salamullah ala rasulillah
salamullah ala yasin habibillah. Monggo salatullah salamullah ala rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Lajeng kanjeng Nabi niku tibil qulub wa dawaiha, dokter hati niki gimana? Tibil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nabsari wa diyaiha. Mari mangke tobat hati bisa dokter hati. Wong sing mungsuhi kanjeng Nabi ra karuan bisa seneng ra karuan. Mari mangke obati hati, dokter hati. Biyen wonten wong jenenge Saibah. Saibah niku juru kunci Ka'bah. Kalau pas Fatu Mekah membedah kota Mekah, Saibah niku durung Islam nggih, moko juru Ka'bah. Juru kunci Ka'bah, wong Ka'bah ki berarti wong salam dunya kok juru kuncinya durung Islam kan luas. Akhirnya kunci dipendet kanjeng Nabi. Diambil alih Rasulullah, pendet Rasulullah. Uang niku nek kelangan kedudukan krasa, kelangan duit krasa, nek kelangan ganjaran ora krasa. Niku sifat manusia. Nek juru kunci Ka'bah lumayan Pak, wong juru kunci kuburan renes kok. Nggih ta mboten? Kok juru kunci Ka'bah dijukuk kunci nggih ilang pangane nggih mboten ta? Ilang pangane krasa, ilang kedudukane krasa, nek ilang kilang ganjaran ora pateno krasa. Jare Saibah, saupama wong Mekah kabeh kok tunduk karo Muhammad, aku ora tunduk karo Muhammad sebab kunci Ka'bah ekonomiku, kunci Ka'bah panganku, kedudukanku direbut Muhammad. Ngasah pisu tolong dino panggih. Puasa landap pucuke kei racun. Rencana badhe mejahi Nabi kita, Nabi aku Muhammad. Ini wong kanjeng Nabi dijogo langsung dening Allah, Pak. Allah ngendika, "Wallahu ya'simuka minan nas." Utek Gusti Allah iku ya'simuka, ngreksa Allah ing sira Muhammad minan nas dari manusia. Jadi Rasulullah niku mbiyen sadurunge turun ayat wallahu ya'simuka minan nas ana satpame, kaya bupati ada si jaga, gubernur ada yang jaga, presiden ada yang jaga, kan Nabi juga ada yang jaga biyen. Ning pasan turun ayat wallahu ya'simuka minan nas, Allah yang jaga kamu ya Muhammad. Niku sing jaga pas Usaid bin Khudair dalu niku dikon wangsul Usaid dalem Rasulullah wis bali saiki. Lah kene apa iki? Allah nuri ayat wallahu ya'simuka minan nas, jadi aku sing jaga langsung Gusti Allah. Ngoten Pak, sira bali yo. Mundur. Pas bali kondur nyuwun kenang-kenangan. Rasulullah, wong nyuwun kenang-kenangan supaya mangke nek teng griya niku wong percaya kali kula nek kula angsal kenang-kenangan saya jenengan. Ya wis, diwe kenang-kenangan ujug-ujug bathuke mencorong, Pak. Bathuke ujug-ujug mencorong. Kaya wong luru kodhok niku panggih. Oh, ya nek ora nggo senter langsung. Wah, nek sing mencorong bathuk kula Rasulullah niki nggih dadi tontonan kula teng desa mangke. Wong-wong do nyawang kula terus ra sida ngaji niki. Ah sing mencorong pun bathuke ya. Ndak ono bathuk mencorong ya nonton mong nggih ta. Kula nyuwun sing mencorong pun bathuke ah. Ya wis langsung pindah teng Tunggate. Niki Bali wong loro sing mencorong siji tok. Nang dalan kan eker-ekeran. Hi sing kerawat sira aku ora. Aku njaluk sira ora kok. Ning bahasa dengan pertelon yang satu nganan yang satu ngiri kabeh mencorong kabeh. Itu namanya mukjizate Kanjeng Nabi. Nah, Saibah sing badhe ngancam ene mejahi Kanjeng Nabi juru kunci Ka'bah niki dijaluk kuncine dugi Masjidil Haram. Rasulullah periksa Saibah iki panggil Saibah rene Saibah madhek grogi panggil sira kok go peso jasa telung dina nggo apa ngoten jajal. Oh kok peso ora telung dina kok jasa barang piye sira rene langsung Pak dimek dadane Pak
dimetok langsung anyes spontan membaca asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah langsung Islam. Mau nek mateni dimetok seneng, nek sampean ngemek wong kok seneng paling sing dimek rondo-rondo. Kajian Nabi dakwah Pak. Muga-muga kalau jangan sekedar Nabi Allahumma amin. Tibil qulubi wa dawaiha. Ngoten Pak nggih. Niku Rasulullah Pak nggih. Muga lawan menjadi teman sebab ngemek tok dadi Islam. Itulah Nabi kita, Nabi aku Muhammad. Wong-wong sing do susah kan ono wong susah kan ono Pak nggih. Ono susah utange akeh. Nggih mboten nah. Oh, ono susah utange akeh suwan. Ya Rasulullah, roki penituyun, kalau dipun tunggangi utang Rasulullah, terus pundi, saya bisa kejar utang. Tapi dongo ya, iki dongo diwaca utangnya sah, waca terus mantep ngono gitu. Oh, duitnya lancar terus sehingga sira repot ngitung duitnya, ngoten jajal. Wah niku napa niku mantep. Ah, saat subuh kan maca subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim, astagfirullah. Kalau sarang-sarang subhanallahi wa bihamdihi subhanallahil azim astagfirullah subhanallahi wa bihamdihi subhanallahil azim astagfirullah ping 100. Jadi imamnya untuk pengertian nek ana wong salat maca subhanallah dinteni dhewe lah ngoten iki ta. Iki mungkin utangnya akeh lah ngoten. Karena jelok teng Masjid Haram, Masjid Nabawi, berarti kan sholat subuh khususnya rada suwi antane azan karo qomatnya teng Mekah Syafi'i Pak Haji khusus subuh gimana rada suwi wa ben itu subhanallah bihamdihi subhanallahil azim astagfirullah. Muga-muga istiqomah lan mantap Allahumma. Ning mantep sing angel panggih goblok lah nek mantap niku dungane luwih mati ketimbang pinter ning ra mantep. Temenan kok santri goblok ini mantap jungane luwih mati dibera kiai sing mantap. Cerita ana Syekh Muti'i. Ngetos Syekh Muti'i Mesir Pak nggih. Di santri niku mantap banget matur Pak Yai kula niku sekeng Pak Kiai. Jadi le ngaji pendak di duit tok. Kono nek ngaji nyabrang Bengawan Nil perlu biaya numpak perahu. Ngoten ya. Ini nek kula saged mlaku teng toya Pak Yai, insyaallah senajan ada duit ngaji sebab ora perlu nyewa perahu. Yuk dungane bisa mlaku teng toya napa Pak Kiai? Ngoten jajal. Kiai niki saat ini banyak saya ora duwe Pak, mantap. Betul ada duit ra mantap. Nggih mboten ah. Hes Al-Fatihatu lima quri'at lah. Fatihah menurut niate. Niat bisa mlaku nambahnya bisa mlaku. Nggih, mantap. Bali niku bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mantap. Idil fatah hasbati qadirufi wa kullu man lam ya'taqid lam yantafi. Mantap mandi. Mlaku Pak. Wah, alhamdulillah. Ngono aja. Santri mituhu akhirnya selamatan ngundang Mbah Kiai. Masuk bisa mlaku nang banyu selamatan syukuran ya ora luwes ya ta. Ono selamatan syukuran ngaturi Mbah Kiai. Tekan wayahe Kiai ini diaturi dijemput. Tekan pikir kali ora nyewa perahu Pak Kiai ini takon, "Cuk, di praune congol." Di praune cong. Lho kok ngesake perahu? Apa sok mlaku? Ha nggih aku kan dijai Fatihah jenengan niku Pak Kiai setiap dinten kula nggih mlapat teng toya. Wong jenengan sing ijazahi kula mantep ngoten jajal. Mbok jajal nggih bunti tak jajal sira sik. Ngono kene. Tekan bismillah waladhdallin amin mlaku Kiai ini rawani. Jadi kadang-kadang santri manut Kiai mantep. Oh nek bupati pilihan pilih aku iki yo nggih kula nderek santri nderek Kiai ini pilihan sing bener ora ngerti Kiai nderek duit saka bupati ini. Wonten mboten Pak? Wonge teko. Santri manut Kiai mantep jebul Kiai ini maluru duit iku rada umum.
Iku jane kiai ini ra mantep, santrine mantep, sing manfaati santrine. Muga-muga mantep kabeh Allahumma. Kiai sak santri mantep kabeh, jungane mati kabeh, muga-muga sedaya husnul khotimah. Allahumma amin. Kados namung semanten kawaturaken sedaya pat pamunten, wabillahi taufiq hidayah. Assalamualaikum. Cuma bisa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yafi ni'amahu kafa zidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwal wal afat wa taqdiyana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'i sayyi'at wa tarfa'una biha indaka ala darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairat fil hayat wa ba'dal mamat. Nas'aluka ya Allah husnal khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah. Nas'aluka ridhaka wa jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin. Alhamdulillah. Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iya kan biasa. Siratal ladzina wal maghdubi alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.